Ayo, Nduk. Ditanjake. Dibawani. Heeh, dibawani ya. Ado-ado ora di. Mari coba. Sinden wah, jan iki saiki mu budgete tambah neh Mas. Ya. Nadyan wujud temong paksi kok ngono aku kok melu-melu lho wong iki wis ra tetek. Maca cengkoke prangono. Agawe tali ning bronto. Kuwi kan ludruk. Masa, Oma. Oh, ilang. Nonong. Agawe tali ning monggo kacang Mas. Kacang Garuda. Alus manis nengsem. Make. Alah mendah, meh aku mang jubel munggah mrono lho Mas. Cengkok kaget. Cengkok gawan. Cengkok cakil. Cangkepan sing iki sing tak seneng. Ndang. Wis suwe ndang klono. Kok ngono? Sing bener apa? Nggonku lelono. Tokke nek ngono. Sing apa Ya. ngono wae. Wis minggat. Lah, aku malah kleru to. Aku mau aja diganggu. Siapa sing ganggu? Wong aku ora demek kono. Aku ya lambeku ya mingkem. Sapa? Wis, hek hop. Setrum ya. Kesetrum lho langsung. Wis minggat. Tarik napas e. Lu tarik napas. Madhep rono. Nah, Wis, aja diguyut to, Mas. guyu ki sapa tak jiut iki. Aja diguyut. Geting aku. Enggak sikat dhewe no. Wis minggat kula berhasil. Ya. Berhasil. Oke, kalau begitu. Ya, Monggo. Ya. golek isi podang jenar. Cuk, ibu, ayo ngayu ibu. Aku kedune pindah rene. Treng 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 treng. Asane kaya medon. Madhepe rene. Oke. Hiba bunga ingati. Aja kaya ngono, Mas. Lambeku tak dondomi. Tiku Ya. monggo monggo Kakang nyepo sampean ke Aku ngelak. enek ngelake bareng to. Lambeku rung tak suwe ngomong. Nyanding bisa dadi Ombo apa boyo? tombo. Oh, tombo. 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 Ya. Hah? Hah? Selesai. Enak. Berhasil. Si. Saya kudu kuat iman nih. Ayo ki abape putri. Hah ngono. Hah? Rawon. Sampeyan ya rame ya rawon no. Ingune ya rawon kok. Ini wae apa kita malih neh ki. Jajal. Sampeyan sing Awakmu apa? sih, Jal. Oh aku. Sih. Hah? Malih neh. Apa? Sego pecel. Salah ora. Malih neh. Apa? Hah. Hah?
batang tikus sih. Tunggal isik ora? Ya padha karo sing nggo maem berarti. Nekokne Padha tunggal. kan? Iya. Ning jero cepuk mang wekmu tak. Ada kaya nyambik. Kaya nyambik. Ayo, tanjak kikir. Ya, podang kuning dados. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Ning Sragen ya, Mas. Ya. Podang kuning wis dipinangani.